Ini jamnya makan nih wes. Bang, mau le. Mantap le. Ya, iki son. Wayange panggang. Panggang aturan sedek aku ya panggang. Oh, tak ganti wae lono. Namlaku lono ya. 1 tahun udah ketemu wae nyatuan iki lon. Iya, Pak Roni, kabarmu Pak Roni? Piye nanti kene? Iki lama-lama kancaku iki wajah-wajahe kancaku koyo ngene. Wis topek koyo ngene. Mantu rong. Meh. Meh iso ora kabar-kabar. Alah wis to, aku kan suwida cedhok iki mabane ya Bu ya. Delokan aku tak asir, "Hei, halo. Mas Roni wajahmu. Hai." Dingi jam piro ke Malang? Apa nang galek enggak? Iya. Bengi. Hampir galek no. Iya, muga ibu entuk mari ya, Pak Roni. Wis. Iki boloku Abang Roni. Ganteng ra umum. Wajah noko ae lho. Iki malahan bunur bayar bumuen dari mangkapan pokoknya menolak tua iki aku ngarani. Pokoknya aku ngarani dirimu menolak tua. Apa nih? Sapa? Aku mau wis tak ndelok bolok-bolokku. Nah ini tuan rumah Bu Ida Baja. Bu, iki yang punya warung ini nih. Ya, oke siap. Ini kena keseruan nih kayak hadiah ya iki. Nah, Bu Haja ini sama Bu Muin iki bagian seksi di belakang layar kayak ngene gitu loh. Sregep ra umum Bu Haja ini arep Bu Muin. Amin. Lah domongi iki lho. Kaya ngene iki lho arti kebersamaan nih. Oh ya Bu ya. Nah iki Bu Muin iki salah iki anak koncone sing duwe salah digawa akhire didom. Wah. Salah kok mriki ya. Dari Mas Marni karo kabeh muga-muga sing sedakoan rezekine lancar. Sing keton-keton nang sing topi-topian asline kan buta rambutnya buta. Ini mana? Alah ngadeg. Iki Bapak Lurah iki. Bapak Lurah Betak. Iya. Allah tuh Bapak rambutnya loro lho wisan. Aku panggang. Sama lewat nama Pak. Berapa tahun ya Pak ya ora cedok? Setahun toh? Kayak cedok enggak sing tahun? Balik nyawiji ya. Kan geng beji kan. Oh ya saiki nek. Perlu dilestarikan lho Pak, ngene iki Pak. Iki lho cedok kanca wis ngene iki wisan. Ngomong nyekel burak aku surah MC lho. Iki Bapak Lurah iki. Sumbat sambutan barang sambutan sing biyen mawon dereng lunas kok. Ini teman-teman nih. Amit-amit aku permisi ya Pak ya. Tanggi anu nggih. Wah iki Pak Side, iki Pak Kolek, wah iki lupa mah kita cetuan. Wajah-wajah baru iki bodoh ibu-ibu menolak tua ya bapak-bapak menolak tua. Oh ya benar betul. Sehat, rezekinya lancar, dircetuk. Oke. Panggang lemu, panggang ngono. Ndak kuru-kuru lagi ya Pak lemu gino-gino kok. Kasih sembur lah wong. Kira cedukan kanca ya wis ngene iki. Wah iki. Panggang lanang Mas Patri. Panggang elek Mas Sidi. Panggang elek ini Mas. Piye Pak Sidi? Slek
Tuh. Putri Hidayah lo wanteng. Putri wanteng men Bu. Muda saiki lemut tetapi budak. Mundak budak apa? Ini tambah budak. Oh, tambah Kita oleh budak. pemikir sejati. Ya Pak Munir pemikir sejati. Febri loh Pak. Lah ini Bapak Solekan ini. Bapak Solekan. Bapak Marni. Ya ini menu-menunya. Ini yang punya ini juga alumni. Lek Ruro kan. Assalamualaikum Lek Ruro ya Allah. Ya Allah, aku mau nyatu harusnya umek ya. Nah, ternyata aku ketepuk dulur ya Lek ya. Aku mangan oleh Hanif. Sik neng kono wes ini di belakang layar. Bangga ya Lek ya. Kayak mau urip wae. Ya. Nah ini hadiah. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.